Halo, selamat siang. Menjelang sore. Ya itu. Sore apa sih isuk? Oh, sih isuk ya wes. Selamat pagi. Woi. Lek gak popone tak puki ae. Hasil panen hari ini guys, lumayan agak banyak ya. Kita tenanan itu ya. Hasil kita menempel bareng hari ini. Lek banteng ke banter no mas. Mas eh. Loh. Aman iki. Lho lah aku wis penting wis ngomong kae wis to. Lah kuwi ngrungokne wong ngomong kuwi lho iki serame ning kene. Bener kayak tak sote gitu. Aku nyuting iki. Ah, tenang ae. Ora usah kuwatir to. Api-api menengo sik. Api.